aja nganti mekat tresno ya wong ayu. Pancene tresno iku ora kudu duweni. Ya nyapa kok kowe sing nangis? Aku sing trenyuh. Lah apa tau nglakoni kok trenyuh? Padahal yo ora tau. Lah aku ngono tau. Karo Mbah To. Kanane kok kudu balik meneh. Tok ganjel. To ganjel to ya kuwi. Cinlok. Cilok. Cinlok. Oh, Cinta cinlok. lokasi. Oh, ngono. Ya, kuwi anu. Piye? Sutradara ya ramah. Cerita palenan guyon mateng. Masuk deh. Ayo ngono. Iki kemajuan bocah-bocah guyon mateng iki kono kuwi. Tambah. Sak bloke aku karo Mbah To. Oh, ngono. CLBK. Ya. Pak Ujet, Pak Ujet sudah sama kula aturaken tasih kuwat sangat penyanyi pasti ganteng iki. Monggo kelajengaken. Terima kasih Pak Denny Kristiani wis ngaturno tetepangan. Iya. Megat tresno utawa ninggal katresna. Betul sekali. Yen to pancen rezeki jodoh mati iku Gusti garis. Nadyan to wis tresno ora kudu duweni. Cinta tidak harus memiliki, Tapi cinta harus diperjuangkan. Iya ta? yo lek kenek lho, Ora kena yo wis ora kena tinggal kaya Rama kuwi. lah yo golek Nek golek eneh Adewe yo. Adewe yo. Ayo dilanjut. Monggo Kang Sondok luar biasa. Kang Sondok Mbak Denny Kristiani iki mau siji, sing arep loro iki langsung diaturke telu. langsung telu. Yo Trio Walanggono guyon maton. trio omplung. Langsung melirik wacahe. Ana Mbak Winda Sari Subono, Ono Mbak Irtia, ana Mbak Sukenda. ono Mbak Sukendra. Ya. Luar biasa. Yo Kang Sondok. Sukendra yo melu begini. Betul sekali. Yang pancen aja kesuwen, ayo diaturi jumeneng. Monggo. Telu nek tunggal. Iya. Tetep sesarengan guyon matas. Sok deh. Sukendra. Ini apa toh?
Apa ndak? Gatot. Gatot nang ngendi? Apa nih sumu ndak? Sumu. Suara kuda. Lah iya. Sama